Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Berdek lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal lho. Nggih. Lah carane men apal? Pripun? Sing rada kerep melu aku ya. Niku carane. Kapan-kapan mengke lek niku lho teng Solo kula tak dolan ten. Saestu nggih. Mangien dolan nggih kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon iki. Berarti kula ngubungi sinten iki? Biasane kan kula ya anane kali bukesi ta, Mas? Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak kelas mingguan lho. Napa mengarep kok ngeten. Lajeng tok. Bar niki terus mundur. Oh, berarti sak lajeng kas bar niku jenengan sampai mundur. Nggih. Nggih, siap. Niku Bramake Sawah niku anak kula. Nggih, punten pondok niku Mbak Dewi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya mboten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya Dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Luar biasa. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Dadi anak sing saleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doan jenengan. Raya apa to, Mbak? Apa itu dong aku muga-muga ra entuk bojo apa jenenge ibu anyar tak ya apik to. Tapi jenengan iki kok sing dibahas mbah niku berarti enten pandangan mesti niku. Ya pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang kok wis hidup. Nggih, niki berarti setengah kemarin ya, Pak? Nggih, setengah boleh. Jenengan enten requestan malih? Mboten. Nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyoga Madangkara. Wah, apa Mas Danang niku sing seneng anu. Mawir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Kalau Kusuma Wijaya nggih, Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih, kaya apa nek lakon iki kaya Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumanasari. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumanasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Boleh kata-kata yang tadi angel loh Mbak Silvi. Ya, maka Kusuma Wijaya dados yuk.
Napa? Tapi kok iso. Jane biyen anak ning Klogo. Ngoten nggih kok jenenge, Pak. Ya itu beras Mbak Silvi ngene. Ini kan yang bunyi buktekke nadyan temu gamelannya nyatane ninggarak napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bareng ya arep medun to. Ning aku kudu buka lagi jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elena, aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo karo Silvi mesti jos geger gembel. Ah iya. Ya, nama betul Bapak Ibu. Nggih. Ah, ya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng nek sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo entuk swarga ngono lho Pak. Nggih. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saya medun. Awake kudu foto bertiga. Gimana temen? Ayo. Kameramen siap? Kita foto, ya. Ayo. Saestu iki Bu. Ayo, Eh, sana. loro tok aku rasa. Ora ben marem mbok kenang-kenangan. Ayo dipoto nanti ya kameramen. Diiringi, Cang. Diiringi. Iringannya apa iringannya? Kok malah tepuk sakinah mripo Bu? Seiringannya sejajar apa ini? Ada morek ya. Ada morek siap? Ya. Foto nih. Ya sawu. Kawula nuwun sampun kula lenggah pangkung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kaliyan padat. Pak Yaya ada sini dong. Nah, aku jane ora tau mak penonton nggih. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku masuk ngadeg. Duduk. Mangga-mangga Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih. Ini permintaanku ya Pak. Ini orang permintaannya di Silvi. Ini sebagai tanda bukti yang aku ini tresno banget kau sampean kamu. Aku udah melu-melu pokoknya. Malah keran. Kok kapelan ya Pak bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja mau tak ambung bisa ya.
Ini aku bagi jarak. Ini sih kok ini jempat. Kok gak ya bojone loro sumpah. Mungkin ini aneh-aneh bukan dia. Ya Allah. Kayaknya gitu, Bu. Ya dirangkul kok. Lagi. Kali dirangkul kok. Aneh ya. Tahu lah. Iya, Pak. Ada anak dia mbak mawon. Ya, Bun. Nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Malasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun yang ngapunten nggih, Mbak. Kalau salaman riyen. Nggih, monggo ngiraken. Nah, kaya diluman. Mugi-mugi saged panggil malih kalian jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ditodong. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini mboten kesusu kula nggih. Nggih. Rungamu medeni lho. Yo pokoknya sampai semono Pak. Nggih, sampun. Terus sembah nuwun nggih Pak. Nggih, dherekaken. Monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beri doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan, ngantos dalem pinaringan rahayu winjen. Sekali lagi para undang, nuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Oke, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepundhen kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepundhen kula bapa Ladikun Adipucara menika ugi dalang sepuh. Saking Laladan Gundik, Laung ugi Parang Rawuh, lan ugi ngersakaken ngredengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbak Ladikun menika kula casi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih. Kula Mbak Ladikun ya. Baru Mas Ayo, Nggih. Dalu, Dalu Bapak. sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumoroto. Amin nggih. Asal jenengan ki wonten putih dong. Lah napa? Ya kok wayane bias ora keker nih. Nggih. Mbak nuwun Bapak. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman niku ugi ngaten. Nggih. Halus terampil Ramyon Gumpi menika murakabi dateng Mas Cahyo. Amin ya Tuhan amin. Nuwun saya Mas Cahyo, iki kula mboten maksud kamu, namung kula ndamel dandang kula. Nggih menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng lalu Mas Yatno. Nggih.